Pemirsa kang ngirangi organisme pengganggu tanaman, ngetok rantai siklus omolan sesakit, ngeras pantes bangso laken kasuburan yang lahan tetanen. Katang tani Kabupaten Kulon Progo, tansang terpaken toto tanem, pantun-pantun polowijo. Kadang tani ing laladen Kabupaten Kolon Progo sampun puluhan tahun ngentrapaken tata tanem kadhos ingkang sampun dipun dawuhaken. Inggih menika setahun kabake 3 jangka wekdal utawi periode, inggih menika pantun-pantun lan pola wiji. Mangsa tanem pantun sepisanan wulan Oktober dumugi Januari, kaping kalihipun Februari, Mei lan ingkang kaping tigaipun Juni dumugi September dipun tanami pola wiji. Kanti ngetrapakan toto tanam ingkang kadus mekanten, ke angka sakit ngirangi ngerbasani organisme pengganggu tanaman utawi OPT, ngetok rantai siklus gesanging omo langsung sakit sarto nambah kasuburaning siti. Hamim Tohari, Ketua Regu Perlindungan Tanaman DIY, meratelakan pilih kianti anetepi tato tanam ingkang kadus mekanten meniko, ing pangajab sakit nikelakan karaharjaning kadang tani. Kadang tani ugi mboten badhe ngewahi lan insa wijining katetepan tata tanam ingkang sampun dipun sarujuki sesarengan kaal wau. Pola tanamipun sami, Pak. Eh ngoten sami. Nggih, sami teng pundi-pundi pola tanam ing sami. Kanton daerah ini, nggih. Nek tata tanam khusus kulon progo niku pun diatur nggih. Dadi perbu niku diatur niku pun dadi mengke pantun-pantun pola wijo. Nek pas nanem pantun niku angsa nanem polowijo tapi nek pas polowijo niku mangke mboten angsa nanem pantun kantenan niku hmm. uh, niku lho napa medot medot hmm. rantai-rantaine -rantai rantai -rantai oma uh, sesakit niku nek bahasane kula obet niku ngoten niku dadi niku, niku mungkin dipedot nek mboten mangke tetap nyambung terus uh, siklus penyakit niku. Nah niku wonten niku. Ha nah, biasane nek sing kulon roga niku panen niku regine awes, Pak. Kurus daerah kulon progo niki. Kantenan mriko mriko mboten do panen, dereng do panen, mboten kok mba, mboten panen. Dereng do panen ngijeni gampangane ngoten niku. Terus mangke kulon roga uh, mboten enten sarengane terus akhirnya regine awes. Nah, niku ngoten niku. Niku ngoten niku, Pak. Hamim Tohari nyuwun dumateng among tani subados tansah ngugemi ingkang sampun kadhawuhaken ing salebeting nindakaken tata tanem lan migatosaken sistem irigasi pun menawi badhe mlebet ing mangsa tanem kaping 3. Widhi lan Arif Yudha, Asung Palapuran.